Au, elak. Sitem aneh-aneh ae. Lah iya. Aku yo gumun Idam Sari digawe slendro, ayon-ayon slendro. Lho, lah mulane sing marai sangkuran tetep eksis sampai sekarang lah ya iki to, Nduk. Beda saka liyane, ngono. Digawe rekreasi pancene. Maksudnya onang-onang slendro, cucur bawuk ya slendro iya. Kukur kok cucur. Oh. Aku gumun sing ngendang iki lho. Anggere entuk son apik. Anyak iki karepe sebelum 2 jam. Sebelum 2 jam. Ya amoh kancane. Iki sone apik to, Nduk. Saka ngendi iki, Nduk? Wong omah. Ya maksudnya jenenge apa kok omah? Lha iki lho krune ning gurine sampean. Apa maksudnya, Mas? Aku jan ora patek ketoki mataku, Cuk. AS Pro. Sing ngendang ki ku anggere entuk son penak. AS Pro. Moh mulih. Moh mulih. Nek kuwi tenan. Sone yo banter. Lah mulih sing diuli sapa bojo ya ora gablek. Ya padha ya minggat ya wis karepe. Padha kok bojo. Kabeh-kabeh kok dibladok wong wis gen. Wis disyukuri, Cak. Nek apa? Bojone jenengan tesih to? Gak dibadok garangan to? Musuh kok iki kok. Wong wedok saiki sanger diopeni ayu kok minggat. Lah.
ora gelem mandek kok soalnya kok. Ya sekarepe. Ayo lebonan, Nduk. Ayo.